Hai guys, sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah video ini sampai jadi abu-abu. Dan jangan lupa klik loncengnya, agar ketika ada video baru, kalian tidak ketinggalan. Terima kasih. Kan bosok aku harus bahagia lho Lili. Oh, dia sudah perlu menghibur apa lagi? Ya mana? Kan aku sudah visimu. Mana? Ya kok mana tuh? Mana itu lho, aku tidak ngerti. Biasanya ini orang bisa. Oke, saya ingin ini baik. Kita slow respon. Oke, ini ada panggilan rasa marah. Ame-ame, belalang kubu-kubu. Siang makan nasi, kalau malam minum cucu. Wih, ngapa ya nga, cengah? Jenengku duduk cengah, jenengku kempat tak. Ini cah wedok, dati cah lanang. Masa? Wih, ra percaya sama itu. Wih, boleh nama wedok? Linang. Aku ra percaya! Nonton, ye! Oke, kowe lanang. Ora medeni. Lah duite? Ra duit. Yo, ya panganan men wareg. Lah gantung mentah kon mangan. Lah ra trimo ye. Wis. Daripada kowe ngamene to, mending kowe dadi anak buahku. Lah piye to? Wis menem, awak dhewe dadi bos. Sip. Selamat bergabung. Nyakar marni ngene iki. Ya kadang kalah. Kowe iso terpukul po? Ora terpukul banget wong yang-yangan lah gak dalet tantang mati. Lah ya apa kowe ya arep ngene iki terus? Ya kowe mbok ajar move on saka Marni karo Lili. Ha iya, aku ya reti. So ya nek wayahe. Wayahe. Kikuk. Mulai sekarang kita bukan pasukannya Gambel. Kenapa? Itu siapa? Kurang kenal. Artis lo. Sik, mereka jelaskan aku. Aku kan pasukan baru. Intinya bos besar. Saya SD Ramelu. Wui. Tadi les bubar. Biasa kok aku malah bingung. Oh, kok iki pikiranmu ro lambemu ra iso sinkron. Aku wis jelaske. Ya wis jelasno. Kue nonton gambaran gue. Ini Gambul, muda, ini wawak. Nah, bar wawak ini yang telu. Ini aku, Bambang, Samino. Nah, kari dewe gue, ya kowe, rupamu. Berarti aku besar banget iki. Oh, awalan gak cungsi toh, cuk enggak pangkat. Oke, siap jadi kacung. Omong-omong sinetron Jawa Kelatan udah ngerti jenengmu, kenalan sih. Ayo, kenalan sih, Cung. Oke, teman-teman, perkenalkan nama saya Kempot, kelas 5 SD, mau naik kelas 6. Berhubung gue kenalan, gue terkenal kayak aku. Amin. Oke,
Kendek sik. Hei, ancaman, gua sapa iki? Santai ta. Slow. Iki tau musuh kita. Lagi ngerti ya, Guys. Coba aneh sing luwih lemah daripada aku. Sik, Cah. Kok kowe ra iso dijak damai to? Aku suka pertengkaran. Aku juga. Aku sih, yes. Langsung ngekeprok aja, Paman. Sik, santai, Del. Nah, deh, santai. Lihat game udah dikerupuk loh, ya, deh. Terlalu lawan loro, coy. Bisa, santai. Siap, gerak! Rencang kanan, gerak! Tegap, gerak! Siap serang! Siap! Woi! Raine lucu! Raine lucu! Raine wong wedi! Jangkrik! Ngisini-sini wae, dhewe basa ra iso ngomong. Aku kru lho. Temen nengo, kowe kudu ngerti kekurangane bosmu. Lah kekurangane opo? Tak ajak ngomong, ngomong susah. Ngene lho, Cah. Aku karo Telo ora ndek masalah karo Wowo. Wowo iki ya wis bahagia karo Lili. Ngono lho, Cah, wae darasa ajak bola aku. Nek iso damai, mbok ya damai. Nah, nek keprok lho, Don. Ya wis. Kita nang damai iki. Damai itu. Wes. Damai. Iki ra sido klut aja. Aku seneng ngene iki ya. Nanu kowe mutuske lentok gelem ra? Gah, ngopo? Berarti kowe ora serius karo aku. Kok kowe senengane nuntut to? Yo ben to aku yo pacarmu. Halo, Dok. Kita putus. Titik rasa tapi-tapian. Piye, wis bahagia ta kowe? Oh,
Gas. Terpukul pemet wong yang-yangan lah gadalet dandang mati. Berhubung wis kenalan gagal kae. Itu opo ki mbok kali. Opo? Tapi ya kabar. Lali ya. Berhubung wis kenalan, wong gak terkenal kaya aku. Amin. Ya. Berhubung wis kenalan. Wi. Lali. Gua gak terkenal kaya Lang ya. Iki to musuh kita. Lagi ngerti kowe. Jebul. Apa ngono? Nah, dhewe santai. Jalan nih. Kendali kerupuk. Kose, kose. Koe menang. Wis aku lali pi. Halo, kita putus. Rasa tapi-tapian. Dek.